Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani dat kang welas asih dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahim tur dat kang welas asih dalem akhirat bapa. Abdati u ngawiti sapa ingsun kitabi ing kitab ingsun hadha ya ikilah kitab wallahu ta'ala lafat Allah iku ismun isim lidati maring dat al wajib kang wajib al hafal wujud wujude warahmanu ta'ala lafat ar-rahmanu iku ablagu luwih banget minar rahimi tinimbang saking lafat ar-rahimi alhamdulillah wis sakabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Allah wa ya alhamdulillah iku atan aku pengalem alhamdulillah ngatasi Allah ala halim bersama Allah dijamini kelawan sifat bagus ala jihati ta'ili mengatasi arah-arah ngaku-ngaku Rabbil alamin akan mengirani alam kabeh ay malikil alamina tegesekan miliki alam kabeh bifathi lami kelawan fatah lami wahwa utawi alamina kama kaya perkara kolakan kosoba ibnu malik iku ismu jam'in isim jamak kosin kang tertentu iman kelawan wong yakilu kang duweni akal sokongan lajam pun ora jamak wa mufraduhu tawi mufrati alamina iku alamun bifatil lami kelawan fatah lami ya annahu krono sak temene alamun iku ismun isim amun kang sumrambah lima maru perkara simang bohi kang sa'liani Allah wal jam'u tawi jama'i iku khosun tertentu diman kelawan pom yakil kang duweni akal sokongan wasolalan mugi paring rahmat takdim sinten Allah wassalamalan paring keselamatan ala sayyidina ngatasi bendoro kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi wa utawi an-nabi bil hamzi kelawan hamzah wa tarkilan tinggal hamzah iku insanun manusa auha kang den paringi wahyu kang maringi wahyu sinten Allah ilaihi maring insan disyarat kelawan syarat ya'malu kang lakoni sapa insan bi kelawan syarat wa illam yukmar lan senajan ora den perintah sapa insan ditablighi kelawan yang nyampe ake syarat wa in amara mung kelamun den perintah apa ditablighi kelawan nyampe ake syarat panabiyun mung kuwi kuaran nabi wa rasulun lan rasul aidon haliman padu karo nabi wal makna utai maknane iku yunsaku ngumpulake apa yungsiu iku yungsiu ngumpulake sinten sunep asolata ing sholawat wa salamalan keselamatan alih ngatasi kanjeng nabi wa muhammadun utawi lafad muhammadun iku alamun alam makulun kan dan tidak min ismi makulun sangin isi makul al mundu'afi kan mundu'af apa al ainu aine wa nabi utawi lafad an nabi iku badalun husamping lafad Muhammad au adfu bayani atau adoh bayan alih ngatasi lafad Muhammad Bismillahirrahmanirrahim wa ala alihi lan ngatasi keluarga ni kanjeng nabi atau hiri yang suci kabeh dum utawi alahi kama kaya perkara kala kang ngendika ing mah sapa asy-syafi'i imam syafi'i iku akori buku pira-pira kerabat kanjeng nabi al-mu'minun akan mu'min kabeh min bani hasimin sangking bani hasim wabani mutolib bilan bani mutolib wakila lanjut ngedika ake wah karobu dan milih ing il sop sinten anawawi yu imam nawawi opo anahum saat temene alihi apa anahum saat temene alihi iku kullu muslimin saben-saben wong muslim wala ala qawlihi lan menawa-menawa pengucapan kiai musona wala ala qawlahu wala ala qawlahu lan menawa-menawa pengendikane kiai musona rupane atau hiri nalapat atau hirina iku muntazakun dan somot ning qawlihi sangin pengendikane Allah ta'ala halim wa'alhuwa sinten Allah
Wayutahhirakum tadhhira lan lafat wayutahhirakum tadhhira. Wa ala sahabatihi lan ing ngatasé sahabaté Kanjeng Nabi. Jam'a sahibin nabi anggadi kumpulane sahabate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqauluhu tai pengendikane Kanjeng Nabi, waqauluhu tai pengendikane Kiai Musone rupane ajma'ina, lafat ajma'ina iku takidun nguatake li sahabatihi maring sahabate Kanjeng Nabi. Suma dzakara nuli mutur sinten al-musonifu Kiai Musone anahu ing sak temene Kiai Musone iku mas'ulun den jalui fitasnifi ing dalem nanggit hadal mutasori ing ikilah mutasor kaulihi kelawan pengendikane Kiai Musone sa'alani takon ing ingsun soko ba'dul asdiqo is bagiannya piro-piro konco rapet jam'a sotikin jadi jam'a lafad sotikin wakauluhu tai pengendikane Kiai Musone hibdihumu ta'ala hafidhuhum muga-muga ngrekso ing asdiqul asdiqo sinten Allahu Allah ta'ala halimu hulur sinten Allah iku jumlah doa iyati jadi jumlah doa iya anal akmala saktemene ngamalake sapa an akmila saktemene ngamalake sapa ingsun muhtasiron ing kitab muhtasor wa utawi muhtasor iku ma perkara kola kang ngendika apa lahu lafatema wakasarolan kasuro wakaturolan akeh apa maknahu maknane ma filafihi filfikhi ing dalam ilmu fikih wa utawi ilmu fikih lugotan ing dalam cara lugote iku al-fahmu mahamake fastilahan ing dalam cara istilahe iku al-ilmu ilmu bil ahkami kelawan piro-piro hukum bil ahkami syariyati kelawan piro-piro hukum syariat al-amaliyati kang dadi lakone al-muktasabi kang den alap min adilatiha sanging piro-piro sanging piro-piro dalile ahkami syariat atafsiliyati kang bangsa terperinci alamat habil imami ngatasi madhabe imam al-a'zimu kang agung al-mustahidu kang dadi mustahid al-a'zomi kang agung al-mustahidi kang dadi mustahid nasirisunati kang nulungi sunah wadini lan agomo rupane Abi Abdillah Muhammad Ibnu Idris Ibnu Abbas Ibnu Usman Ibnu Syafiq Al-Asyafi'i kang bangsa Syafi'i wulidatin lahirake bihuzatin ing dalam tanah Huzat sapa sing dilahirke wulidatin lahirake sinten Imam Syafi'i bihuzatin ing dalam tanah Huzat sanata khomsina ing dalam tahun seket wami atin lan satus wamata lan mati sinten Imam Syafi'i rahmatullahi ta'ala rahimahu mugo-mugo melasi ing Imam Syafi'i sinten Allahu Allah ta'ala halimuhulur sinten Allah alaihi ing atasi Imam Syafi'i waridwanihi lan mugo-mugo ngeridoni sinten Allah yaumal jum'ati ing dalam dina jum'at salkhoro jabin ing dalam akhire wulan Rajab sanata arba'in ing dalam tahun papat wami atai milan rongatus